Kok ora patek duwe semangat ki ngopo to kowe iki? Oh, wingi mbahmu to nggih. Lah tak pikir nek gendakamu to wingi iki. Tinggal matamu. Lah ngopo to kowe iki kok ngurus Mbah Uti? Lah wong kene salah tutup tangan-tangane. Lah ya paling ngendak ki lak nyambut gaemu apik kok apresiasi masyarakat kene ya apik to. Apik apa rupamu cemplon ae tepuk tangane. Lah paling ngendak kowe iki polah kaya emas mang. Mas ngene tok nek meriah sing kono. Lah aku. Keti. Ya kowe genti rombonganmu golek sing kene gini ya to. Lah kase kuwantul-kantul ya. Ya malah apik to kowe kok kono njaluk sing kene. Oke. Oh. Kowe iki lha ya keranjingan. Ngopo to kowe iki kok fokus ning ngonoan? Ora nek wong aku melu ngempeng. Carane ngene. Potonganmu kok melu ngempeng. Ngene iki lho carane nek ora genah ngono lenggah kene, manis, duduk manis. Cah kok gregetne ngono kowe iki. Yo yo, Cel, tutup pola, Bu. Mare terbukti ta? Terbuktinya apa? Pola kene apik, wonge bagus. Iki sing mar nyapa to, Kang? Jatile iki aja mbok kei sosis, Kang. Pergale sosis e digo Mas iki. Nggih. Karo melet, tate karo melet. Karo melet ilate. Ah, meriah. Hitung sing rata. Ora oleh tawur lho, ora oleh tawur lho. Hei.
Tung, kuwi awake cilik lambungnya kok kene lho. Domongi iki lak ngene iki bocah cilik-cilik ora roh sosis ki tukune ning endi. Ning ndi? Ya ning gone Mbak Indah. Frozen food iki to. Lah bocah cilik-cilik langsung mlebu rono ae ora apa-apa. Ya ora ngono kuwi kowe ki. Maksudnya ya kayak duit. Paling ngendak adewe rene iki kelak wis eruh acarane meriah. Acaranya meriah. Peresmian cabang ketiga Mbak Indah Frozen Food. Wong sing paling penak sak donya ki apa jajale nek roh kowe? Apa? Wong sing paling penak sak donya. Wong sugih. Urung tentu penak. Wong sugih 7 turunan. Alah urung tentu penak. Wong sugih 7 dina. 7 dina ya apa kok. Sugih sedina. Lah paling ngendak nek cara penelitianku. Apa? Wong penak sak donya ki Mas Heri kalian Mbak Indah. Lah kok iso? Ya iso no. Umpamane nek dina iki engke waleh pecel. Oke. Pengen mangan sosis, sosise dhewe. Pengen mangan nugget, nuggete dhewe. Yo, Mbak Indah pengen mangan endok. doke Mas, apa? Doke Mas itu. Maksudnya endok ning kono kan ya enek bakulan ndok. Kok doke Mas. Meriah loh, iki nek penelitianku nenggon Bonsari iki. Luar biasa. Salah satu penonton reok terbanyak, tepuk tangan buat masyarakat Bonsari. Wah, meriah. Gong, Apa? lagi ki lho, Apa? pembukaan Frozen Scrub. Apa? Iki lho makane omong sak omong ki ditata dhisik. Apa lho? Duwe lambe iki lak dingge ngomong sing apik. Irung ya semono uga dingge ngambu barang apik. Ro. Mripat ki lak dingge ningali barang apik. Ro. Kuping barang iki lak dingge ngrungokne sing apik. Ro, lagi ki apa iki? Iki apa to iki? Iki. Mak. Lah ya to. Frozen food. Lah ya maksudnya food iki konjone frost mal. Lagi ki lho, Dong. Nyapa? Nanggap rek iki acara Mbak sapa? Mbak Indah Mbak. kali Mas Hari. Mbak Enda karo Mas Hari iki. Nah. Liyane ora tahu acara ngene iki nanggap rek ora tahu. Yes. Tapi saking senenge karo budaya, Nah. ngenene tanggane muga-muga usaha lancar, Mbak. Amin. Iso buka kok ngendi-ngendi. Amin ya rabbal alamin. Menika pundi Mas Hari? Monggo maceng no Mas Hari. Kalian Mbak Indah derek nih monggo. Wah iki bose to. Nggih, bose. Iki bose to. Bose. Ya Allah, aku malah kira peladan iki, Bos. Lah kaya keranjingan iki. Sorry, Bos. Monggo Mbak Indah, monggo maceng. Maceng digene dalan Mas. Tung gur. Tung. Gajah-gajahnya lho. Hati-hati. Ayo Dek, diwai dalan. Lele kali kok pidek melotot. Monggo. Dan Nggih menika Mas Hari kalian Mbak Indah selaku owner Indah Frozen Food sing duwe iki Roro cabange nek 3. endi? Lah sitok ning Geger nggih. Sitok ning Pagotan, sitok ning Barat sing ketelu iki. Oh, iya. Lah rencana kowe engko kon apa ki keri kene. Nyapa? Iki enek apa ki? Enek jenjang ke depan enek. Wah, kaya apa? Kowe arep ditandur ning pojokan kene lho. Matamu. Tandur matamu. Lah kowe arep bicara karo sapa sesuk? Oh iya. Ya ora sida ora. Awak dhewe iki lek kesel-kesel bareng, Iya. lara bareng. Bener. Lah kok kolone aku dipendhem kowe? Karepmu piye? Oh iya ya aja nesu ngono lho. Aja melu-melu ya. Ora melu-melu. Ada kok seneni iki lho. Wis DP-nya aku lah. Iki bose adewe niki nggih enek weling sekedhik mawon kagem panjenengan kalian Mbak Indah. Sing penting ampun lali bersyukur. Sesungguhnya Allah akan menambah nikmat kepada orang-orang yang mau bersyukur lan sesungguhnya azab Allah sangatlah pedih. Kupur lah. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Menika alhamdulillah. Dongamu keteke kuwi. Mas Hari kae ndelok ya dongamu kuwi iki mang cerita aku. Kok dungane kuwi nggih sing ganti, Pak. Hah? Ganti. Utekmu iki dipikir kok aja gora aku tok. Iki kowe pengen ganti. Aku ki ora angel-angel lho. Aku ini pondok Darul Falah 4 tahun lho.
Ganongan pondok lho. Sing penting arep nglakoni napa mawon niku njangkah sikil tengen riyen. Diawali dengan bismillah. Iki golku dhek iki, golku dhek Ditutup iki. dengan alhamdulillah. Iki golku dhek ini. Masa nggonmu Wis saged iki. Kudu sing anyar. Kudu temu saiki iki werna ijo, yo artekno apa? Sing ora tau krungu. Swara kirik kata Mas. Wah. Alah nanggap ngenyang ae kok ya dadakno njaluk anyar barang iki yo kelas. Kosok. Ijo. Ijo. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi napa sing dados hajate panjenengan Allahumma Ini lho, seneng, amin. Mikir. Jo kuwi saka tembung aja. Aja lali karo wong cilik, kowe ya kudu seneng sedekah. Nah niku lho, kowe krungu ora kowe? Aku krungu lho. Pinter aja lho. Aku ki mbok iki. Saya kata tambah Mbak. Hei, Lah iki. Napa? Oh iki. wah ijo ae 50 kowe. Kok ijo ae 50. Ijo sing anyar. Saiki neng kene enek son. Son iki ireng meneng. Yo artekno ngono lho. Kaya aku iki. Lara lesu. Yo aja nesu. Son. So iki sosialisasi. Kaya Pebisnis onwer ayo apa sih? Owner iki kudu sosialisasi apik karo tangga, karo kanca kudu apik usahe ben berkembang. lah nyatane terbukti to. Kok nyapa melu-melu nyapa pinter aku. Benah letok lah aku iki kanca. En nikmate bakal ditambahi lek jeneng syukur. Oh iya. Sik temu ngarah ning nggonku engke ya, dongaku engke ya. Ora. Iya. Boleh. Ning kene dicepaki terop. Terop tekito tekuno sembayang tekuno bertaat 5 waktu. Aja sampai lali. Aja sampai lali Pak. Lah wis terbukti loh Mas Hari menika sesosok seorang yang rendah hati, sopan santun. Adewe lho padahal umure luwih adoh saka Mas Hari. Tuwek Mas Hari sak adoh epol lho. Tuwek aku. Oh ora ndek brengos kok. Ora usah teko kono gini yo. Kono dikerok. Lewat ning ngarepe adewe engke. Amin nuwun sewu Mas Gendong, Mas Bongge. Wah, sopan santun dijaga lho. Lah ora kalane mbakku lho umur mbakku umur 90. Karo wong ngene terus. Wah, kuwi sangke sopane ning wong ya. Sopan matau dungkuk. Kuwi seje kuwi kok iso. Rop iki ROP. R iki rukun lo gawe sentosa karo keluarga rezekimu ben lancar. Iya bener. Op iki engko iki barang op Ade, kowe kaya koi keluwen lho. op iki arepe aja lali karo wong tuwek Iya. ana rezeki ini jadi domak nil Iya bener. P. pikirane kudu diunggadokne kadang iki usaha iki ada sepi karo rame. Kowe roh to, Mas Hari ki ngerti ngene iki. Napa? Jane rupane kaya celeng nek omongane kaya apik ngono lho. Ngerti kowe lek ngene Ayo, kok. satu saya. Malah mundak iki kok. Lah kok meneng ae. Kowe ki keranjingan kok. Nyapa? Kuwi ngopo kok ngono ki? Mau yo oleh 100 lho kok. Eta boleh tambahin Ora oleh ngono kuwi. Nggih mugi-mugi kagem Mas Hari sak keluarga paringi sehat, seger waras, rezekine lancar, usahane semakin bertambah makin besar. Moga-moga buati sing dalam kandungan begitu lancar lahire. Amin. Oh hamil lagi. Lah mbok kira apa iki? Iki matamu mbokne apa? Oh ya ora roh kok iso. Oh hamil lagi tadi. Hamil. Mbak Indah hamil lagi. Pempengan ya Mas Hari. Iki hamil iki. Oh. Kakek aras kak. Nggih matur suwun. Mas Hari. Mbak Indah nggih. Matur Mas Ari nggih. Hati-hati Mbak, kan anu gelangmu suwantek ini. Lho kok iso. Matur suwun wis ngantos-ngantos, Mbak.
Wah, jatile ya rata. Dapat. Mas Hari. Lah jatile sing 3 niku dereng lho. Karyawan ya. Oh, karyawan. Mujo lungguh ning kursi tak pikir nek jatil. Yo. Diobahne dicepaki jatil mening-mening kaya ngene. Kok mangan pentol ya to iki? Kan Mas dhe pentol. Ya,